Halo Bolo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sahabat primadona di seluruh Indonesia. Lah siang ini aku posisi baru di garasi Bolo, mau persiapan rolasan iki. Lah iki reti-reti aku ditekani Mas Bibit iki. Mas Bibit mandor kita, mandor primadona Bolo. Iki lho. Sapa wingi sing goleki Mas Bibit? Dek wingi nek sing ngendika barang nek Mas Bibit kena PHK. Lah iki Mas Bibit nang kene Bolo. Mas Bibit isih aman aja. Lah iki tak spillke ya Bolo ya. Iki Mas Bibit. Halo. Halo. Mas Mandor Bibit. Oke, Pak. Disapa se kanca-kanca. Halo sahabat primadona. Halo, Mas Tuna. Jalan. Sahabat primadona. Si Angeli lah. Ya, Tang. Ayo. Selamat Mas Tuna. Betul. Ya Allah. Kali, Pak. Ayo. Dang, sahabat primadona. Selamat Mas Tuna. Primadona di seluruh Indonesia. Dulu ya Angeli. Dang, di seluruh Indonesia bolong. Dulu iya Angeli, Pak. Dang, Di ayo. seluruh Dulu Indonesia. Indonesia. Oke, mantap. Masuk ya. Nggih, Mas Wis Pak. wis sarapan urung Mas Bibit? Pun, Pak. Mun, Pun. kalih napa? Ayam. Ayam napa? Pak. Ndas apa taha? Udah, Pak. Ndas. Lho lah. Iso ngene, Nggih, cocok. iso nudul. Nggih. Wah, nudul. Iki mau rene wis sarapan. Pun. Wis lha iki mau entuk es barang sik kek sapa? Cukup, Pak. Oh, tumbas. Nggih. Tepu ndi? Mai koncoku, Pak. Oh, teng omahe kancamu. Iki Nggih. mau bisa wis manceki urung? Pun. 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 Pun oke kabeh. Oke. Masuk. Nggih, Pak. Pun siap mangkat. Meh, Pak. Meh mangkat. Nggih. Oh, wis resik kabeh bisa nggih. Pun nggih. Oh, lha iki mau Mas Lento nang ndi? Mas itu lek omeh kono, Pak. Lah ora mbok kon rene, kondone arep mbok jak konten. Bocahe urusi duse mana? Wedhuse mana? Nggih. Ngurusi bojone apa wedhuse? Duse nggih, bojone nggih. Bareng, Pit. Nggih. Mas Lendo kadang cerita kowe arep pengen duwe bojo loro ya? Sisa wong tak, Pak. Siji urung tak? Nggih. Engko nek bojone loro arek nyetel nang kene style apa? Ya, entar ya bojo loro, Pak. Bojo loro? Nggih. Waduh. Lah iki. Lah piye, Bet? Ya piye neh? Nek Mas Santo piye Mas Santo? Mah Pak abare piye? Heeh, terus? Abare apik, Mas. Oh iya, terus? Enggak nih kancal buat duit, Oh iya. enggak haji. Namu gaji ya, Mas Oke. Santo. Oh, ndang rene ngono, ndang. Mas Santo, ini yo ayo kopi bareng. Oh iya. Kumpul bareng. Oh iya, kumpul bareng. Iki kabeh kanca-kanca arep tak kumpulke sik ngono. Ki kanca-kanca kumpul sik gawe kopi nek kene. Oh iya, arep rapat. Oh. Rapat. Rapat yo. Nggih. Oh, karo mandor bibit bolo. Nggih. Iki arep rapat karo mandor bibit. Nggih. Oh, iki mbok cek kabeh ya. Pun, Mas Pak. Bit. Pun. Ya wis iki karek ndang ditinggal salat sik. Nggih. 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 Oh, wis. Wis bolo iki sing pengen ngerti mandor bibit iki mau tak sepilke. Wis iki wayahe rolasan iki ayo salat luhur sik bolo. Oke, ngono sik ya, matur nuwun.